Dewa niki. Takon marang aku, "Ya, Begawan Godho Githik." Melu guyu. Ayo ben gayeng. Godho Githik dasar ora nyata. Janaka wonten paringan dawuh. Ana pendhita tuwa jenenge Godho Githik. Kowe ora takon sapa jenenge adiku iki? Ora sudi. Ngopo takon? Ora tepung karo sing nang mburimu kuwi. Iki adikku, adikmu sakaremu, kakakmu sakaremu, apa peduliku? Wangune sajae kowe mendem rasa ora penak karo adikku. Iya ta? Ketara ora gelem tak tepungke. Tunduk pulpen wae. Cekat-cekat. Yo. Karemu ngomong nyegat aku. Aku arep njaluk tulung. Wah, men biasa. Njaluk tulung jilek biasa. Kata-katane kita apik. Ngalem-ngalem ra urung. Nek aku sini sik. Ah. Biasa. Sok seminggu tak balik. Ah. Ora usum ya. Wis kulino ngapusi kok dapusi ora. Aku kok kaya apal to karo guyonane bocah. Ora macam-macam. Urung wancine kok wis dapalke. Sapa iki nyolong rokokku? Aku njaluk tulung karo kowe. Njaluk tulung apa? Ana maling ning negara Ngastina. Mbok dikandhake Rama. Rama sapa? Lho, Rama. Ana maling. Kuwi lah apal tembang barang ketoke kok saya apal aku. Ah, saya wis ngetarani dhewe aku. Kowe ning negara Ngastina nek kowe iso nyekel maling sing jeneng Bagong ning negara Ngastina, kowe njaluk apa tak turuti. Asli, tenang. Aku njaluk patine wong bagus ning mburimu kuwi. Lho. Iki adikku arep tak njaluk patine. Wis ora iso. Gelem ora? Gelem. Tenan? Heeh. Ngapusi titenono, katurke dosane. Endi menungsane ning Taman Kadilengleng. Taman Kadilengleng karo Taman Sari ngendi? Taman Negara Ngastina, cak goblok banget ora. Taman Kadilengleng iki Taman Negara Ngastina karo Taman Sari beda goblok. Iya taman yang. Ora.